Yo. Najan to rada kesel barang iki moyo le PKL saka kraton. Monggo sesuk kudu ngruput meneh bali nang kraton meneh ya nak iya seben. Nggih, pangestunipun nggih Pak, mugi-mugi lancar. Lancar apik, Nduk. Iya iya. Amin. Nggih benjang nggih Bapak sowan. Aku sowan sok kemis wayangan. Oh, bezo talah. Ha iya. Kepiye iki? Nah sesuk kowe ya nyinden ana kraton ya wayangan dalange aku. Nggih, Pak. Ya. Beres. Nggih, niki Lagune kula pelok barang. Iya lagune dibawani lho, Nduk. Nggih, sendika. Jumeneng kaya ngapa beda preso Mbak Mega saiki lagi sing derna jan cecah cilik naik daun wong aku jane ya wis ngerti suka SMKI urutan 1 tumrap sinden. Nggih mboten Pak tasih sinau sedanten. Lah iya kabeh sing sinau. Nggih. Wingi tes sekolahan Mbak Mega urutan 1. Urutan 2 Bantul, urutan 3 Kulon Progo. Ya sapek, Nduk. Apa no? Caping gunung pelok barang. Iya. Iya, Pak. Dipun bawani mboten, Pak? Oh, injih cetha dibawani. Mendho presa para pamirsa iki. Dijingklengke Nduk. Wah, Mas Radit ki ngono kuwi. Wis apik. Nggih, angger pun ngeten iki napa Pak? Nika angger pun ngene-ngene iki bezo salah. Wis ngono kuwi. Cah cilik saya hafal iki. Bareng to? Heeh. Jinglenge bareng pas ya. Dipun, Pak. Dipun. Lali kan, Nduk. Wis. Siap. Matur sembah nuwun. Ngetoni nggih, Pak. Wis daturi wis ngono kuwi. Wah, Radit ki ya. Ya, garapan anyar terangane. Nggih, Pak. Nggih, Pak.
sampean Pak ngantian. Mbak dereng kula. Oh iya. Nggih, niki wonten dusun Prampelan nggih, Pak. Dusun. Nggih, nggih, Pak. Bu, iki nggih, tirose dinten niki niku enten sing ulang tahun, Pak. Ulang tahun saiki sapa, Nduk? Nggih. Sik sekedap, kula iki angsal WA. Mas Agus. Mas Agus Ruli nggih, Pak. Leres. Oh, Mas Agus ya. Oh, Ruslan, Ding. Mas Agus Ruslan. Nggih, mawi nek ulang tahun niku wangune nggih. Oh, ngono ya. Nggih, pokoke ndongake mawon. Mengke nek Nastekne urung ya, Nduk, didongake sing apik, bagas waras panjang umur. Amin. Mengke nek purun nyawer dongane saya mandi, Mas. Mandi tenan. Nggih, estu niki. Oh, nek ora nyawer rapate mandi, Po? Mboten, mboten, Pak. ngono. Pun kula jamin niku. Oh iya. Timbangane ora mandi Mas Agus iki lho. Gila ono Mbak Mega sawereng. Yang mana toh? Oh, Semelang wedi kon nyawer njuk delik. Heeh, terus delik kandho daduri iya. Wis. Sakar bisa Gunung Desa Gati Rejo Merdeka, sampun Pak. Keman jangkep komplit.